Yo, esteh. Ayo ya. Sugeng rawuh para tamu sedaya. Sugeng lelenggahan kanthi sekeca. Sinambi midhangetaken saha mirsani karawitan muda laras. Esteh bolong. Wah. Sing gedhe pak ngapura Kang Mas pepujanku jajantong hatiku sambungku mong wanci dalu ngrupik dosaremu Indonesia.
Sedilongkas juragan gabah, juragan berambut, juragan opo-opo, lah kuwi wis mulai cedak. Ya Allah, iki juragan apa-apa, juragan duren, Juragan apa-apa Mas. juragan Nyamuk. dembit Terima sekali. kasih ya Mas Nyamuk, sampun rawuh. Bagus sih nyamuk awet biyen iki gak kelong-kelong. Jantenan. Ah. Ayo nyamuk. Semono Nyamuk gedene iku lino nyokoti gulu kok ya. Heeh. Jengklong kok semono gedene. Masuk. Mendah boya yendo sida urip kelawan dika mesti dakya mulya jare lair putri Sulesya kang bisa nyuwara dika kang wis rono. Setiap malam setunggal lagu mangke keparenga siaga ing diri. Nok. Dalem. Gong niki Pak Ridhodin. Niki enten gong slendro karo pelok. Slendro iki isining bawana. Nggih. Isining gagat niku anake mung loro. Lanang wadon esuk sore awan bengi bagus rapate bagus ayu karo rapate ayu susah karo seneng. Nah, niki gonge slendro. Nek pelok niku ayo golek kabagyan. Kaya alal falak pelok. Lah Pinter jenengan iki jan. Iya. Umum. Hah? Cerdas. Ngene iki ngombene apa ya kok cerdas ngene? Aku ki ngombene wae beda kok. Ngombene apa, Mas? Banyu leri. Doyan to, Mas? Doyan wae parai malah tamber karo penyakit. Oh. Kumbahan beras itu lho, Pak. Khususane kok saben esuk kula 2 gelas. Mula kancane wis gak enek jenengan ijek ae. Aku sampeyan Aweteran jamak lho, Mas. sampeyan aku mati keri dhewe tonton. Rasa mati aja mati. Mati tak slentiki neh tak nggo dolanan neh to ya, Dek. Ah, kuwi langsung urip iki. Eman-eman wong irenge kaya ngene kok mati. Ah iya, ada Sampean mati iki lho, tak nggo dolanan tak gundang-gundunge tak slentiki ben urip neh. Nah, harus tengel-tengel ya kan. Ya iya, Mas. Nyang neh. Ayolah telete kowe to wisuh aku. Alah yo ben kok wong aku wis ora dolanan sumiren kok mboyak gene wong ireng ngene kan nggih dolanan kan apik, Mas. Ah iya, masa iki boneka nih. Gedolanan. Ayo. Ya.
cilik ireng nakal sisan. Ora iso le kangane obat sing prasuk gedhe le. Lho. Oh iya, aku lali Pak Dwi. Nek dikom kan ijo gede ta ya Anta. Lali. Nggon kuwi kaya karet kae. Anggi tikum bedodok. Lho, ngocongol. Ya. Sing menang Rasranto. Iki pasangonku mawar kuning kang kudu sumanding Gulicing siang kagem para lenggah sedaya sugeng binarakaken ingkang sekeja sinambing laras karawitan jangkep muda laras. Tak ragam layangmu lan tak gegap tumen
muda laras. Regem layangmu lan tak dekat mempel dadaku rasane rumesep kalbu sayang sayang aduh sayang apa bener apa bener kabeh ngendikamu tak waca ambal ping 1000 sayang sayang aduh sayang ora nyono ora ngira tenan tenan kate bisa yen kowe tresno sejatine aku uga tresno saben-saben mapanku saben-saben aras layangmu gumawang katon esemu sayang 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 Solo muda HPS lan Nova masih laras iya wah ya oke Mas Gidon tak regem layangmu lan tak dekep mempel dadaku rasane rumesep kalbu sayang sayang aduh sayang apa bener panyawangku apa bener kabeh ngendikamu tak waca ambal ping 1000 sayang sayang aduh sayang ora nyono ora ngira tenan tenan kate bisa yen kowe tresno sejatine aku uga tresno saben-saben mapan turu saben-saben aras layangmu gumawang katon esemu sayang sayang aduh sayang
Wah.
bener kandamu cah ayu tak tunggu-tunggu ora liwat mung sliramu rino wengi dadi impenku aku sumpah apa njalukmu cah ayu janggu yang lali wayang lali beton rasane wong lagi gandrung pilih baca apa pilih nurung yen nurung mbok aja gantung sedina rasane sewindu ning awak marah negoro numpak jengkara mlakune ngulon wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti kelakon aduh bapak aduh biung anakmu kaya wong linglung kapan dikoparing pitulung iwak cucut lebu neng karung kepecut alias kadung ngentekke sawah ngentekke kampung modal laras Marangi Sri Pina Harjo Parang sowan Tan kantun Kontorowang sedap malam parang ngosyo gendiri anakmu kaya wong linglung kapan dikoparing pitulung iwak cucut mlebu neng karung kebacut alias kadung ngentekke sawah ngentekke kampung matur nuwun Paris.
Cocok. Binara om. Pujuke tresna balung nangka bebasane mung katon sliramu wae. Masa hari ini ditinggalkan begitu saja? Aja lali pawelingku uga manane mas janji-janjimu. Terima kasih. Aku kang tetuh tak enteni lali sayang. Monggo mas, digayeng ya mas. Iya. Masuk nangis sakjroning atiku nalika sliramu ninggal aku. Yo. Apa sliramu ra krasa aku kudu sapa karo sapa. ayo tak suwun rino lanani mugi-mugi Gusti ijabahi sakapan anggonmu bali bisa kumpul kaya yen ra penak tak baleke bojomu tak sirih yen ra penak didol bae tau kono windonono tak enteni ing pucuking tresna balung nangka bebasane mung katon sliramu wae. Monggo Mbak. Aja lali pawelingku uga mana kang mas janji-janjimu kang setya satu tak enteni nganti saelingmu. Matur sembah nuwun Mas Darmat. Wae esuk yang gitu 1 juta ndang wis. Ngono yang ngandani ngeslo tera barbar kowe. Aku sempet itu 1 juta bar, aku 1 juta bar. Apa bar aku glewor. Yo kecelok. Neng sisih kidul katon lanu nyemoni ajuring ati mendung sore katon limang katya rasa peteng ing atiku dipenak kita ya Allah ya Allah.
sliramu nate prasetya arep urip nganti tekan mati ora nyono sarta ora ngira ndika dijia wong liya emane kang wis kagungan garwa kang wis mengko wanita pancen tutujan dene tapi saat mreng sliramu nang sisih kidul katon ngandalmu nyemoni ajuring ati mendung sore katon leli mangan kebyapeten rasane atiku kakiwang wong priya emane kang wis kagungan garwa kang wis mengku wanita apa pancen wis kudu mangkono pancen tutu jodone tapi sangat mreng sliramu mengke dipaske nggih Mbak Atun nggih Pak Dewi katon lam-lami ambakar wewangi semi arum kembangé melati
dasar ulane dadari wong ayu setya rumeksa nolong sasat ambyoreng kartika kadya puspita enendra anjang kepi tresno monggo batur Rasa tresno kang sejati manggiya lestari hangidung tembang suci yang semi sakjroning sepi cahyamu hangajangi saratri kadya kembangane ati angen-angen lelana tawan mitero tanpa wangenan lumaku tembus marang kebahagiaan pengen manis sinawan Gongnya Indonesia. monggo Mas Darmati digayengke goyang lagi bro. Dewi katon lambi ambabar wawangi semi arum kembange melati dasar wulane dadari wong ayu setya rumeksa nolong sasat ambyoring kartika puspita endendra hanjang kepi tresno rasa tresna kang sejati manggiya lestari angidung tembang suci yen semi sakjroning sepi cahayamu hamandangi saratri kadya kembangane ati angen-angen kulelana kawan mitero tanpa wangenan lumaku nembus marang kebahagiaan manis-manis sinawan rasa tresna kang sejati manggiya lestari angidung tembang suci yang semi sakjroning sepi cahayamu hamandangi saratri kadya kembangane ati angen-angen kulelana kawan mitero tanpa wangenan lumaku nembus marang kebahagiaan manis-manis sinawan wong ayu sing tak sawan Udah lara sokenya Indonesia.
kuwi akeh pacoban. Asoy. Anjay. Arep tumeka ngendika tresnan iki yen to aku sliramu ra diakoni. Senadyan donya ra bisa nampa bakal tak jaga yen durung kapisah maring kang kuwasa. Kang Mas kowe sing tak sayang ra bisa aku kudu kelangan. Mas musti kaning ati dongaku siji tresno iki abadi Dewa-dewa ning asmara kuwata ati kawula anggon gelem ampun tresno datang kendhat saking coba karewangi kapateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. Asoy. anjay. Anjay. Oke. Kang Mas kowe sing tak sayang ra lilo aku kudu kelangan. Mas musti kaning ati dongaku siji tresno iki abadi. Dewa-dewa ning asmara kuwata ati kawula anggon gelem ampun tresno datang kendhat saking coba karewangi kapateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. Dewa-dewa ning asmara kuwata ati kawula anggon gelem ampun tresno datang kendhat saking coba karewangi kapateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. Masih kudu harus bergema. Terima kasih Mas. Dek mau pamit wancine jam siji Sri. Terima
bedekku